ikhlas nampa kabeh kenyataan. Nganti tekan saiki kowe ning ngendi aku ora ngerti. Kowe ning kono ya mbok karo sapa, aku ning kene jaga ati mung kanggo kowe. Yen nampa kabeh kenyataan. Ya, aku tak takon ya, Ken. ya Bang. Tinggal kian nek kowe modhe. Ya dek to. Nah, Tenang. aja nangis nek. Kayak lakonku, Mas. Aku. Dan iki sampe sumur.
pesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Simbok aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok, irunge rada sempok, setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak
Jare simbo aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal Jawa, irunge rada sempok. Tetengah tuwa iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya, kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek tower sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerine tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak polisi, dikepukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Gila gigi, nyanyi soro ya Mas. Gambar musik di Cina lagi. Tumetes ilon ning ngisore rembulan iki, ngilingi kowe sing tak tresnani. Gambaran cerita sing wis ana ning lamunanku, ra bakal nyongkong garus atiku. Wis tak cukupno kekarepanmu.
karepanmu nanging ra ono ati ning ngarepmu kudu aku sing ngalah pengenmu aku salah ngampet nangis nganti apa salahku apa salahi rasaku mutusi katresnan nganti kelaran-laran Gusti pengenku ning urip sing mung sepisan iki kudune aku karo kowe dadi siji apa salahku apa salahe rasaku mutusi katresnan nganti kelaran-laran Gusti pengenku ning urip sing mung sepisan iki kudune aku karo kowe dadi siji nyatane apa mbok tinggalno keronto-ronto rasane atiku tak nilakno kowe lunga pungkasane critaku wis temu
kepisah ben negara angin gayo tresnamu rasane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya
Minggu esok atus mrebut gas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul kue robot jomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kue aku oleh ijol prasmanan. Nah iki Ya, ya ini wis ready jam piro Kak? baik. Mangan daging sapi karo maca Quran. Terus Nak kira dirapit jebol tamu undangan. oh man. Rasane bingung isih ra percaya. Telung sasi wingi aku isih pacarmu. Sebab saiki ana wong liya. Rasa sedih pengen nangis tapi kok wagu. Awale indah kini berantakan. Kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan. Aku gagah teko ning resepsinan. Kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan. Aku ngerti yen atiku mung monggo rekreasi. Aku
Isine pandongamu wis tak siapke kadungku sliramu aku ngukir kata-kata romantis sing iso nyenengke kowe sing manis Semoga umur panjang ku harap bisa terkenang sayang tak usahake panyuwunmu tak pasrahke jantung hatiku nganti nemoni lelayu sing apik-apik ya sayang. Tansah manah hatiku saben wengi ra bisa nendra netraku lewat liris swara angin tak
kasmaran sedina kaya sewindu ngantu-antu ngenteni takamu. Padang bulan dadari ngancani ati kang sepi, gawe ngambar rasa angen iki. Anganku iki tanda yakti tresna ing ati, kaya bulan menehi padang ing wangi. Tak simpen ning jero ati, semu tansah ngangen.
Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayange sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa omonane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat galungane marga ra disangga wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Ikan, Halo, tebok sakina apal toh. kapan? Lah mau ngecane kuwi kapan? Kapan? Dipikir sih, egone wong tua abot.